Mas Hendy lagune nopo Mas Hendy, Mbak Riz? Om Hendy, sugeng rawo Om Hendy, kok lagi ketok Om Hendy? Yuk kacu kuning pembaca king Om Hendy, Mbak Rizka Moriska, Gia Monika. Kenastri jane nek nyedaki Om Endi ki anu pekewo lho. Tapi Om Endi ki nek urung nyawer urung abdol ya kan. Heeh, nek urung metu ngono urung. Soale nagih ya. Bagaikan kondangan tanpa saweran ya. Ya. Pak Landa, sampean iki piye to, Pak? Pak.
Wong pring kuning kok tadi kacu kuning. Meniko anu Pak Landa Om Endi. Nggih. Salah ke. Mau meniko anu introne. Nggih. Pun dipun pejake mawon. Siap. Jonjing lho. Alah.